nek sing aja-aja iki Begawan Durna. Monggo teng mriku wonten Sencaki. Tanpa didhawuhi Sencaki brubut. Teng pundi Sencaki? Angge goleki sampeyan. Wah. Wujude pendhita genthong umos merak kecancang. Pendhita genthong umos merak kecancang niku pripun? Lho, sampeyan dong mboten? Mboten. Mula kula ora ati wong kula rada ngartine. Wah. Pamanarya wonten dawuh nggih dereng ngantos purna anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing Awangga inggih menika kadidene sowanipun boten mangling Nalindra ing Traju Tresna Prabu Setija Bama Narakasura kasinggihan menika ingkang putra piyambak Angger Setija Bama Narakasura nggih mugi katimbalana menapa wigatosipun dene sowan wonten negari Ngastina nggih anak Prabu Bamban Wasa Jenar kasekecak anggenipun lenggah kawula nok ngestaken dawuh ana hanung hanindita bocah mursid isa mikul der mendem jero karo wong tuwa Setija padha rareja saprabtamu sowan ngersaning pamanmu ing Ngastina nggih cah bagus Nuriyamit pasang kalimantabi tinebene nglodoni dumawahing tawang tuwang paman kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhawada paduka paman Prabu Ngastina wis tatampa ora liwat pangestu ning pamanmu Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paman Prabu wayah Mas Setija katuran karaharjan rawuhipun nggih Eyang Patih pinanting suka basuki sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang Patih inggih kula tampi dawah sami-sami nggih anak Mas Tija katuran karaharjan wayah Mas Eyang Penemban Durna wilujeng sowan kula bekti kula katur Eyang tak tampa putuku cah bagus ora liwat prayoga nggon ngadhem nang ngarsaning pamanmu ing Ngastina ya Ger sampun boten kirang prayogi Eyang Penemban Sukalima Setija padha rareja sapraptamu paman ngawangga wilujeng bekti kula kunjuk paman ya tak tampa pangestuku Tampanana ya Ger kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan Setija ana wigati apa dene kowe sowan mongko tanpa tinimbalan apa pancen saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening wong tuamu lan apa pancen ana wigati liyane mara diage matur marang pamanmu ing Ngastina nggih Setija Bama Narakasura wale-wale menapa paman sowan kula menika mboten saking pikajenganipun sinten-sinten tuwin kula mboten dipun duta dening tiyang sepuh kula namung sowan kula menika mligi pikajenganipun ingkang putra piyambak pun Setija Bama Narakasura ana wigati apa dene sowan ana pamanmu Ngastina janur gunung kadingaren ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih wale-wale menapa sowan kula ngersanipun paduka Kanjeng paman menika estunipun badhe nyuwun priksa kowe bakal takon babagan apa menapa inggih lakar kaleresan paduka paman Ngastina ugi nampi nawala sedahan saking punden kula paman kula Pandhawa bilih kalenggan sak mangke kadang kula pun Yayi Gatotkaca badhe kajemenengaken Nalindra negaring Pringgondani nuwun sewu paman pawarta menika kala wau jumbuh kaliyan ingkang sampun kula tampi menapa namung pawarta ingkang kandhek wonten ing pekabaran ya pancen kepara nyata pamanmu entuk nawala saka pamanmu ing Jodipati yen to dina samengko bakal jumenengake si Gatotkaca ana negara ing Pringgondani ateges pekabaran ingkang sampun kula tampi menika nyata ya pancen kepara nyata lah menawi sak mangke sampun kepara nyata kula badhe nyuwun priksa
Miturut paman ing Ngastina, miturut paman Prabu Duryudana, paman Werkudara anggenipun jumenengaken Gatotkaca wonten garing prigondani menika nuwun sewu. Kula namung badhe nyuwun priksa sarta njumbuhaken dhateng manah kula. Menapa cocok menapa boten? Sing dadi karepmu kepiye? Miturut paman Prabu Ngastina menapa sampun trep tuwin sampun pantes Gatotkaca lenggah dampar negaring prigondani awit nuwun sewu. Menawi dipun titip priksa miturut kabar ingkang sampun kula tampi Gatotkaca menika lajer medal saking inggih menika Bibi Arimbi. Monggo Bibi Arimbi menika putranipun Prabu Trembuga ing mijil pawestri. Ateges Gatotkaca menika boten gadhahi hak tumraping negari prigondani. Nanging sabab menapa Gatotkaca dipun jumenengaken Alendra dening paman Werkudara wonten negaring prigondani. Nuwun sewu. Menika namung pitanganipun ingkang putra ing Traju Trisna lho paman. Menawi pitangan kula kapenggalih lepat kula sumanggaaken. Nanging menawi penggalih panjenengan jumbuh kaliyan manahipun ingkang putra ing Traju Trisna. Ateges dinten sak mangke Kanjeng Paman Jodipati menika nerak pacak nerajang perbatang. Sedijo wonten timbalan. Apa ingkang dadi atur mau pancen kepara nyata. Nanging sak temene apa ingkang katindakake dening pamanmu ing Jodipati mau tumrap pamanmu ing Ngastina wis bener. Leresipun benere merga wis sawetara wektu negara Pringgondani ora ana ingkang lenggah dampar. Tegese mesake sagung para kawula dasi. Nggone wis padha kelangan pengayoman. Mula Gatotkaca dadi ratu nang Pringgondani tumrap pamanmu wis bener. Ya ming petang-petungane pamanmu rada gesek karo atimu. Petanganipun paman Prabu ing Ngastina kados pundi? Gatotkaca kuwi bayi wingi sore tumrap pamanmu Ngastina. Mongko wong mangreh praja kuwi siji kudu duwe kepinteran, angka loro kudu duwe kasantosan apa dene kasekten, angka telu kudu duwe ati ingkang sabar lan ikhlas. Mongko Gatotkaca kuwi wudha tumaruna kladuk wani kurang keduga. Apa iya Gatotkaca iso mangreh sagung kawula dasih negara ing Pringgondani? Mbok menawa saka pitunganing pamanmu Ngastina nadyan mengko sembodo pamanmu Jodipati nglenggahake Gatotkaca dadi ratu nanging ora suwe bakal tumpang suh nggone bakal ngasta bawat pemerintah negara ing Pringgondani. Setijo lah menika ingkang kula kajengaken kanten menika namung imanipun kula menika nggadahi kekiatan menapa lan kula menika nggadahi kasantosan menapa. Upami kula menika mangke badhe ngamuk utawi kula menika mboten nyarujuki lenggahipun Gatotkaca menika mangke malah embanipun kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan langkung-langkung menawi kula mangke dipun panggihi dening Kanjeng Rama ing Dwarawati sampun telas kegiatan kula mboten gadhahi menapa lan kula mboten saged tumindak menapa-menapa. Monggo nyatanipun niat kula menika namung badhe ngleresaken tuwin nglempengaken barang ingkang bengkong ngleresaken tumindak ingkang mboten leres. Tuwin kula kepengin ngemutaken dhateng Paman Jodipati, Paman Prabu Ngastina. Ing Durnayana panalingan ora majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Kok sing ngger putuku Setija wonten timbalan ya. Apa kang dadi atur marang saning anak Prabu Duryudana mau pancen kabeh bener. Ya ming tembungmu ingkang seklima ingkang pungkasan iki mau ndadekake kaget atine Begawan Durna ya mbahmu ing Sukalima. Liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Lho ngene ngger. Nek pancen kowe duwe dasar ingkang bener, nek pancen kowe duwe dasar ingkang gumathok, apa iki wis mbok taturi satemene Gatotkaca ora duwe menang tumrap negara ing Pringgondani. Kuwi kabeh mau kinarya dasar nggonmu wani ngogak-ogak katentremaning Gatotkaca, nggonmu wani ngogak-ogak kelawan jumenengane si Gatotkaca. Aja wedi, Ger, aja wedi. Nek dasarmu bener ya dilakoni, nek dasarmu luput ya aja mbok lakoni. Iya. Niat kula panci mekaten. Lan estunipun anggen kula sowan nyuwun Kanjeng Paman Prabu Ngastina menika, estunipun kula namung badhe nyuwun timbul daya kekuatan. Loh, bab perkara kekuatan kuwi Ngastina bakal sabiyantu. Ngastina bakal sabiyantu aja kuwatir.
Lah mung iki mau jantane lagi bingung golek srana piye supaya Garkaca kuwi aja nganti kelakon dadi ratu ning Pringgondani. Lah kok jebul. Iki sing dijenengke Dewa Ngijabaya apa sing dadi penjaluke wong-wong Ngastina utawa Priyagung Ngastina. Ingkang sengawit padha bingung golek srana supaya Garkaca aja dadi ratu ning Pringgondani. Lah kok jebul sira putu Prabu Trajutresna sowan ngaturake apa kang dadi wigatine. Ah, padha karo tumbe entuk tutup. Inggih, Hyang. Nampung kula menika ajrih. Lho, wedi karo sapa? Ajrih kalian Kanjeng Rama. Amargi Pandhawa menika tansah sinandhingan kelawan Nata Ndarawati. Monggo Nata Ndarawati menika tiyang sepuh kula piyambak. Menawi ngantos kula tumindak ingkang boten prayogi menawi dipun panggihi Kanjeng Rama, lah menika ingkang kula ajrih. Ateges kula sampun boten gadhe kekuatan rempuk-rempu kekuatan kula menawi pinanggih Kanjeng Rama. Kresna ta? Iya. Setija wonten dawuh. Kowe tak kandhani ya sejatine kowe tak kandhani. Ning kowe aja runtik atimu lho, kowe tak kandhani. Sejatine tak kandhani. Wong sing licik dhewe sak donya. Wong sing jahat dhewe sak donya iki jandane wong padha ngerti nek wong sing licik, wong sing urek iki mung sengkuni karo Durna. Ning kowe keliru. Kowe keliru Setija. Lho. Kelentunipun kados pundi? Ning aja lara atimu lho. Wong sing licik dhewe sak donya iki ora kok sengkuni karo Durna, ning Kresna. Lho. Kanjeng Rama. Lho, domongi kok. Kowe tak kandhani ya, anane Kurawa ora sambung karo Pandhawa kuwi. Janjane ora pakartine Durna karo Sengkuni, ning pakartine Nata Ndarawati. Dasare apa aku iso kandha kaya mengkono? Kresna ingkang tansah misah-misahke Kurawa karo Pandhawa. Kresna sing tansah bentek-bentekke Kurawa karo Pandhawa. Kuwi ketok sapa wae mesti padha ngakoni perkara kuwi. Terus saiki aku tak takon karo kowe, sing tak wedeni karo Kresna kuwi apa? Bapakmu kuwi sing tak wedeni apa aku tak takon? Bapakmu kuwi ya mung wong kondang ngono wae, kondang titis Sang Hyang Bathara Wisnu, mbok nyata mbok ora, kabeh urung iso mbuktekke apa kae titis Wisnu apa dudu. Mergo durung ana sing ngerti Wisnu iki kaya ngapa. Kejaba Wisnu anake Gita Wates. Kuwi ketok banget. Inggih. Nek Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi durung ketok. Ngono? Tor bapakmu kok tak wedeni kuwi sing tak wedeni nggo napa aku tak takon. Bapakmu ki wong jireh, bapakmu ki wong ora wani perang. Apa kowe tau ngerti? Kresna wani perang. Apa kowe tau weruh bapakmu jaman enom biyen jenenge Narayana tau perang. Kae iki wong licik, kae iki wong jahat. Jaman enom-enomane biyen dadi tukang rampok, tukang begal, tukang maling, tukang ngesu ana Widara Kandhang. Kuwi kondange bapakmu. Tur ta ora wani perang. Saora-orane sing dijokke mung Udawa, apa dene Setyaki, apa dene aling-aling marang para Pandhawa. Mula katone Digdaya Sekti kalintang jayaning perang ning jane bapakmu kae iki wong jireh getih wedi mati. Wong ora wani adu arep sing dijokke mung para Pandhawa. Saiki kowe kelingan apa ora? Aku tak takon karo kowe dadi anak ki rumangsa dikiwake apa ora? Aku tak takon. Kowe rumangsa dikiwake apa ora dadi anak? Kowe iki padha karo dikuwalonke Setija, kowe iki dikuwalonke. Bapakmu ki mendem kewajiban ning lali karo kulawarga. Bapakmu ki gone netepi kewajiban srempeng ning lali karo kulawarga. Apa kowe tau ditiliki bapakmu ning Trajutresna? Tau? Apa kowe tau ditiliki bapakmu? Bapakmu ki malah sajake durung tau ana ning Trajutresna, teka ning negaramu. Ning nek kon ning Ngamarta, esuk-esuk wis tekan Ngamarta. Engko sore mulih mengadus tok bali ning Ngamarta meneh. Kuwi Kresna kaya ngono kuwi. Bojone telu ya ora tau digagas. Apa meneh kok bojone telu sing negara Ndarawati? Mbokmu Dewi Pertiwi. Tau digatekke? Ora ta? Mbokmu Dewi Pertiwi ki wis gatekke ping para wiyaga. Lho. Kok saged ngaten? Lah, mergo nek guyon-guyon Ibu Pertiwi paring buka lan sandang kang murah kapi wae ngoten iki. Kaya isa-isane romangsaku kok omongan serius kok jurmak blindre. Ada? Kelingan ora kowe? Sapa sing gatekke mbokmu sapa? Ora ana. Mbokmu diwenehi kaya lahir batin ya ora. Kowe mung didadekke ratu tok ning Trajutresna mergo nggo nyirepmu bal-baling kanepsonmu, nggo nyirep marang kamurkanmu, nggo nyirep yen to kowe iki ora trima karo bapakmu. Terus kowe diwenehi negara, ditraju negara mau
sak bobot sak traju karo negara Dwarawati terus kowe dadekke ratu. Wis, ora tau ditiliki, ora tau dikaruhke, malah kowe sing ngaruhke, malah kowe sing niliki. Mergo bapakmu ki mendem karo kamektaning para Pandhawa. Ning nek Pandhawa ana apa-apa mesti dibantu. Ora kok Pandhawa, anak-anake Pandhawa wis to. Kowe iki kaya dikiwake karo bapakmu. Gatotkaca siningkepan dikemuli karo bapakmu. Antarja Abimanyu Antasena kabeh mbok ditresnani karo bapakmu. Ning bapakmu sithik wae ora duwe rasa tresna karo anake dhewe. Kaya ngono kok diwedeni iki nek cara aku ora pantes urip wong tuwa kaya ngono kuwi Istica. Kakang Durna kok dadi sampeyan kok malah paring pengendikan kados mekaten. Lho, jumbo kalian atur kula sekawit to, Dik. Sing jeneng ana tetembungan kena iwake ning aja butek banyune. Lho, menika. Nggih. Kena sasarane ning aja nganti ngobak-obak banyune. Banyune bening ning iwake kena. Menika angel. Kanthi sarana Setija menika menawi boten dipun ginakaken, Setija menika arep wong sing pun dadi ratu tur muda tumaruna. Ning nuwun sewu menika putra Ndarawati sing cubluk cingkranging nalar tuna ing budi menika ratu Traju Trisna. Mula gampang dibentrek-bentrikke. Oh, ngoten nggih. Kula kalih sampeyan ora sang dadak melu ketayalan tekan mrika-mrika lenggah enten Plasa Jenar, lenggah teng Sukalima kalih ngopi. Nggih. Kantun ngenteni kabar Gatotkaca bubrar nganipun dados nalika wonten garing Pringgodani. Lho, napa mboten pinter? Nggih, nggih. Wah, jan kula niku kaget sampeyan lenggah teng ngarep mau ngungkurke anak Prabu. Lha, Kakang Durna ki arep ngapa? Jebul sampeyan duwe karti sampeka sing kaya ngoten. Lho, nek mboten nonton kula ngesti namung remuk wingi-wingi. Waduh. Durna niku janjane nek kon apik ya apik, nek kon ala ya ala. Oh. Bengi niki ketoke sampeyan kaya ala. Ala wong rung dilunasi. Ha nggih. Kula enten-enteni kok meng ngomong-ngomong wae. Lah nggih. Sukapan limene kok meng disodori gethuk. Ah. Mboten napa-napa. Nggih, nggih Tipati, nggih. Niku carane sing jeneng nabok nyilih tangan. Oh, nggih, nggih. Nabok nyilih tangan, nabok nyilih tangan. Mengke Setija nesu to negara ing Pringgodani, ketemu karo bapakne wani. Kresna karo Setija bakal gelut. Lho, nek Kresna karo Setija gelut, Kurawa Pandhawa geger. Pandhawa geger ora gatekke Gatotkaca. Gatotkaca gagal dadi ratu. Lho, napa mboten sing jeneng sinambi nyilem ngombe banyu. Napa niku kula tak takon. Niku kalimat basa Indonesia ning ra iso dijawake. Oh. Tegese sambil menyelam minum air ngoten niku nek dijawake sinambi nyilem ngombe banyu. Nggih.
utawa menggaris ngandhapi. Oh, niku ateges menggaris bawahi. Nggih. Nggih Kakang Durna. Wah, syukur. Ning niki kula ya nuwun sewu lho. Sakabehing tumindak niku wonten resikone. Resikone pripun? Ning nganti stijo menika mangke kirang kekuatane wani karo Sinuwun Ndarawati. Nggih. Mongko Pandhawa ora trima Setija mungsuh Raden Werkudara. Kekuatane sepira disikep karo Raden Werkudara diajoki ning Pradata Adil. Kok nganti duwe pakarti sing kaya ngono sing aja-ajaki sapa? Ngaku. Nek sing aja-ajaki Begawan Durna. Monggo teng mriku wonten Sencaki. Tanpa didhawuhi Sencaki brubut. Teng pundi Sencaki? Nggih goleki sampeyan. Wah. Napa nggih? Ketoke kok mengkih ngoten mengkih. Ah, sampeyan niku senengane ngedeg-degi ora. Oh, nek ora golek ember rekoso iki. Ajeng ki napa? Ajeng ki krukup. Apa Sencaki pangling ro sandangan sampeyan? Sencaki mlayu nggawa glugu. Ketok Begawan Durna kepruk glugu cengkele diek. Wis, wong niku nek gawe ada-ada, wong niku gawe kisra. Sing jeneng kula ngenggoni tembung ora ana ala sing tumama ning becik. Sapa sing mbibiti ala wahyu ning bakal sirna, sapa sing tumindak ala bakal nampa hukum karma. Karma sapa? Karma dia apa? Sampeyan kok percaya karo kaya ngono? Sampeyan iku tumindake ora apik kok percaya karo kaya ngono? Sampeyan iku janjane belani kula napa belani Pandhawa? Kula mboten belani sinten-sinten, Bawadula. Wonten dawuh, Gen. Menawi ngaten sampun wonten srana. Samangke Gatotkaca gagal dados Nalindra. Pandhawa badhe dipun wantuni dening pun Setija Bumana Rakasura. Nggih, Gen. Sampun ngaten menika nggih mau. Padukana Prabu sampun ngantos kesesa. Padukana Prabu sampun ngantos lajeng mandhap saking dampar. Kula aturi lenggah ingkang prayogi ngentosi pekabaran ingkang badhe dumados wonten negari Pringgodani. Menawi mangke sumebar kabar Gatotkaca gagal ngripun dados Nalindra. Oh, ateges anak kula putu kula Setija menika saged murungaken Gatotkacanipun dados Nalindra. Nanging menawi Setija mangke wonten kabar kecepeng lajeng dipun pidana dening para Pandhawa, ateges Kurawa mboten klepetan dedosan. Kurawa mboten klepetan dedosan. Nggih. Kurawa mboten tumut-tumut. Nggih. Nek Setija ora ngaku. Nek ngaku tetep melu-melu. Sampeyan ki meneng apa ta? Wong ki pikirane aja sok kuwatir sik. Nggih, ya ming kula ngawekani. Sampeyan ku suwe-suwe ngedeg-degi malahe. Nggih. Nyuwun pangapunten, Gagang Prabu Karna ing Awangga. Wonten dawuh Yai. Menggah pamayogi sampeyan kados pundi? Kepareng kula majeng kangge kula kapiyantara. Kula semanggaken Kakang Prabu Karna. Sabeng Karna mawingis-wingis katon lerandheping Trisula. Netra Marakata ler kabaranang. Nunamet pasang Kalimantabe tinebena ing lodone dumawing tawang tuwang. Menawi wonten lepatipun aturipun ing Raka Ngawangga kula nyuwun samudra pangaksami. Yayi, wonten dawuh. Lereking pirembagan wonten madaning datu ya menika kala wau. Kula sampun matur pungkasane ngatur kula rak matur kaliyan Paduka Yayi Prabu. Yayi, sampun ngantos kuwatos Gatotkaca dados Nalindra. Sampun ngantos kuwatos Pringgondani dados tunggal negari Ngamarta nadyan Pandhawa menika rangkep 1000. Waton tasih cetha pocapanipun ing Raka Ngawangga. Kula sagadipun dokok ngajeng bengkas para Pandhawa, nyernaken para Pandhawa. Lamun nuwun sewu. Kula getun sowan dinten sakmangke kula menika getun. Getunipun kados pundi? Amargi mboten kanthi kanyono-nyono jebul kula kelepetan dedosan. Sepisan kula kelepetan dedosan, angka kalih tanpa kasengaja kula menika nandhang wirang. Wirangipun Narpati Basukarna awit kula menika nyumurupi pakartinipun para sepuh. Ingkang mestinipun saged menggalih ingkang langkung sae nanging jebul tingkah lampahipun tanpa beda kados dene lare. Ing atasipun Begawan Durna menika pandhita kondhang kalukeng jaman nemenipun
Kumbayana menika satriya pengpengan sak jagat menika mboten wonten ingkang wantun kalian Kumbayana. Nanging sareng pinanggih yuswa sepuh jebul Pendhita Durna nika mujudaken Pendhita Genthong Umos merak kecancang. Pendhita sing mboten wonten nyatanipun. Ing atasipun piyambakipun wantun damel karti sampe kok bibraken jemenanipun Garwaca. Sarana ginakaken tenaganipun Alindra ing Tradutrisna biya. Kula menika isin, kula menika wirang. Kula menika isin srawung wonten negaring Ngastina. Menawi Ngastina menika tasih ngaten menika cak-cakanipun. Nuwun sewu sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten negaring Ngastina dipun sekecaken kula nyuwun pamit Kyai. Sing maune piyayine meneng wae jebul ngampet nesu. Merga saka sampeyan kula kok wah merinding krungu suarane. Pendhita Durna sing tuwek jebul saya tuwa wujude Pendhita Genthong Umos merak kecancang. Pendhita Genthong Umos merak kecancang niku pripun? Lho, sampeyan dong mboten? Mboten. Mula kula ora ati wong ora dong artine. Wah. Pendhita merak kecancang menika sewijining manuk merak nika gelem ngobahke buntute megar nek dinehi pangan. Mula sampeyan dianggep pendhita gelem nyambut gawe nek dipunjung gula teh. Lho, niku bener. Lho. Niku bener. Lah gunane apa kula dadi pendhita ora ana sing munjung gula teh, atene tekor. Wong do njaluk dina, njaluk tanggal, njaluk wektu nek ewuh ki apike dina apa? Nek dadi manten apike dina apa kok ora nggawa apa-apa. Oh. Pendhita aja kok pendhita Mbah kaume nampa e. Nggih. Nggih pancen bener. Mula ora bakal su, kula ora bakal pripun-pripun Dipate. Anak Prabu Karna duka. Anak Prabu Ngawangga menika penggalipun kados dene wujuding lilin. Oh. Lilin. Nggih. Nek kena panas tumuli dadi ajer, nek kena adem tumunten dados kempel. Mila dukanipun menika mboten ngantos pinten-pinten dinten. Mangke menawi sampun lega penggalipun, tumunten badhe sowan malih wonten negaring Ngastina. Pun to pitados wong salwangsul anak Prabu Karna menika duka menika sampun wong salwangsul. Oh, ngaten nggih. Lajeng sak mangke saenipun dipun masrahaken anak Prabu Ngastina. Paman wonten dawuh. Dinten samangke kados sampun cekap pasiwakan. Paman medal Jawi niti priksa lampahipun anak kula Stija Bu Manara Kasura menayapan leres tumuju dhateng negaring Ngamarta mliginipun negari Pringgondani sampeyan nekuk penjalin ora usah ngetutke Hanggir Stija bali ning negara Ngastina non ngestaken dawuh Bawaduna wonten dawuh nggih kula kanthi manjing sasana pambujanan menapa menika Gusti Allah paringan sasana pambujanan kok ora ngerti. Loh, wong iki nek ora ngerti ki takon. Isin takon keblasuk dalane. Kuwi apa meneh? Malu bertanya sesat di jalan ngono lho. Nek dijawake isin takon keblasuk dalane. Oh, ngaten. Sasana pambujanan ki ana apa, Dik? Sasana menika papan, bujana menika dahar. Oh, maem. Nggih. Maem nggih? Iya. Monggo kula dherekaken. Karo nalinte. Nek kon mangan kok sregepe ora jamak. Blaka suta wit saking Sukalima kula minggah klebon menapa-menapa. Nggih, nggih. Kula semanggahaken. Monggo kira kula dherekaken. Monggo Waduna. Sarengan kan Nyai Ratu Banowati. Ha nggih, iki ngestaken dawuh. Kartomarma. Wonten dawuh? Kartomarma, Kartomarma. Wonten dawuh sinuwun. Budhana kang padha sibuk ingsun kundur ngedatun nun Parmadal Wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma. Purna gati ning pananggilan. Sanata kundur kedatun jeluk saking damparan kena grapit gambaran gading kadhiraken sanggen Purban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngampil wacaraning Prabun. Kawis tinggal saking Mandrawa tindak nyosi Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane.